balik ngomongin apa lagu tapi siapa tapi ini ada udah belum aduh aku ini sedih tenan bro iya aku ini wayang sing resik kan jaga nanging saiki awakku kebak plastik kertas lan jodot umum kok seneng banget buang sampah sembarangan ya iki amarga aku sing belum sadar dheweke mikir pindah ke tanda anak ini orang orang ini adalah sing dibentuke dadi apik jadi apa gambarnya gede banget tanggal lingkungan iya aku nanti orang bisa obat kanti bebas kali tadi makan banyu mambu lemah jadi rebut kawan-kawan kebutuhan tentang sengsara apa menungso rasa salah salah satu juga ya nomor orang disiplin maka aku tanggung jawab ngomong kepikir aku selembar plastik nanging kabeh itu mungkin apa bumi ini jadi korban nanging terus apa isi ana pangarep-arep apa lingkungan iki bisa diselamatke isi nek mesti isi ana yen menungso gelem diwiti saka awake dhewe buang sampah ing penggaron wilayah sampah organik lan organik lan dukung gawe ulang kuwi langkah cilik nanging pengaruh gede tegese perubahan kuwi kudu diwiwiti saka diri sendiri bener aja nganti wong liya yen kowe sampah lebih cukup yang kita duwe anak atau adik diulang supaya merasa lingkungan pendidikan itu penting banget aku kepengen beli dari lambang kebersihan itu lambang kebersihan aku kepengen leleng kali sing bening lan wiwitan sing ijo kuwi iso lakon yen kabeh padha sadar lingkungan resik kuwi ora mung gawe bumi apik nanging uga gawe anak sehat penyakit akeh muncul amarga ana lingkungan kotor kowe terus kok rasaku awakku gede-gede terus lho ana apa nek kok rasane kowe enteng lan kowe resik kuwi kanjane ana wong sing mesti sadar perubahan kuwi wis diwiwiti wah yen mung sawetara wong iso gawe perubahan begitu ngene piye yen kabeh wong melu mesti bumi dadi rasuk lan ayem mula ayo padha njogo lingkungan kuwi padha njogo urip kanggo saiki lan generasi selanjutnya ayo kita jaga bumi yang lingkungan resik uripe dadi sehat lan tentrem.